Kita nyuwun Mas Minut Amiruddin Yogan Belong Panggang ya. Nerino PLN bengi RT ya. Mas Minut Amiruddin. Oke, berdekat terbaik kepada bareng Mbak Yanti, kepada Cemplung, kedua ada Bejan Goro. Salam J, kagem Ayah Pina. Oke. Mbak Yusindan nopo pareng kula taken pareng Kang Mas wulan iki jalangan pinten agen malam pintu sapar nopo tasik lodak mawi lodang Mbak yu kula badhe jalan saged mawon Mas pancen kula belong yer oh beneran wulan iki piye Mbak jalangane boten bladhegan apaan nek kono nanging pripun kuwi Mas mangki kula mangkate dipun papat napa kula budal dhewe mawi purun Mbak yu kula papat sisan saged mawon Mas wonten rame nggak dalam pun kuatir nadyan tiang kapyongan kula niki boten nate sebranan mangkiring yen Mas piye ampun lali panjenengan kapan digawa priya duwite mang pira-pira wonten ana taline pun kuatir Mbak Yu pinten to bayarane sing bagong bisa mapat sing dene Sabtu sore dina malam minggu ayo tinggal kedhewe hatimu mikir tansah malang melong yen kelingan maneh saben dina ingsun katata hayo lungguh sanding aku seneng pingin ketemu maneh mereka setak goleki arena wengi reka dadi ati eman kelingan maneh wong asing lenjingir kuning hati kadang kentrang tak lali hengasan katengah ning mata hayo lungguh sanding
Pengen ketemu maneh saben dina ingsun ontang manting kumpul rikawa ide ingsun seneng wanita sing selawase mangriku sing tak goleki rino wangi tansah dadi ati sayang ketingan maneng atuke wong sing kebaya kuning masih bodore gak lo ya ingsun